Nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh lah muridé ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ning nganjuk ana ing pertapan. Kabeh tirik-tirik padha suwita karo Pegawan Baworsari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokro. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono ki marang kowe piye? Aja sembrono popok wewe. Iki lento nang ngendi? Aduh. Arca kablah iblis. Lanat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rarja sapraptamu. Sembrono, Senggono. Tansah pinaning kawidadan ring sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madheg pendhita. Janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat. Akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ngelmuku, jero cetheke kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan mbotenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sawijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho, Man. Aku iki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmu kuwi sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicake ya ora apik. Inggih. Ning nek dicake ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ngono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sapa salah bakal seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sapa utang bakal nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Becik ketitik ala ketara. Nah kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip alam padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga
ana tembungan becik ketite ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kala mangsa bakal tiba sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kala mangsa mesti bakal mambu inggih kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae inggih kuwi mung hal sepele sinau ora usah perlu sing jero-jero sinau sing cethek-cethek tur diamalke kuwi malah luwih prayoga sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna kuwi ya tegese ya jero ketoke mung hal sepele tur wis dingerteni wong akeh ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna wong ki aja sok dhisiki tumindak ala merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna bakale ketara bakale musna saka lumahing bumi kureping langit inggih wah tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul nuwun sewu tumanjanipun sae ora usah dadak perlu enggak mikir tembung sing angel ayo engkong si kasembadaning dias malah ora paham inggih sing wigati tembung ngene iki diopeni migunani tumraping liyan lho karo kaya ngono kuwi ketok sepele lho migunani tumraping liyan wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe ora ana gunane kowe nang arepan alam padang isamu apa kepinteranmu apa tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu inggih migunani tumraping liyan mekaten tasih kathah nggih penembahan oke nek gelem taun sae oke pirang-pirang wis to ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis tembung apa tuturi andayani lho kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke melu ning mburi ning tetep ndayani kuwi ya angel dilakoni inggih ngono kuwi wae inggih menawi namung menika janjanipun kula sampun apal nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking sang penemban langkung saking menika kowe urung tekan kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot ngelmuku ki ora sembarangan oh inggih sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku kowe kuat apa nglakoni poso 100 dina ayo ora kuat kowe kuwi pepetinganing jalma unusaning titah ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra pangruwating diyu kawruh panunggal sangkan paraning dumadi kawruh kasampurnan wah ora saben wong iso nampa inggih selagine Dewi Suneti sanes kersanipun iki lho bodhone si sapa bodhone Wisrawa iki Sukesi Dewi Sukesi mbiyen gone nampa aji sastra jendra ayuning rat pangruwating diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra ayuning rat pangruwating diyu pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan inggih kok anak-anak Rawana inggih ingkang bajeng menika Rawana heeh anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan mula terus peputra Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik inggih paham inggih
Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa tementel apa-apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten meremban. Lelu. Nah. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Tekan petrabahan ngene iki tau to percabahan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ilmu kuwi iso dienggo ndandut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajaipun geculku marucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah caki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayaku ngelih kuwi aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayaku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Ha iki kowe rasa melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngargae rame pertapan tebing miring ini. Inggih, kok naminipun tebing miring sakarepku kok rewel sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora sampe melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene, tak tonton saka epek-epekku. Iki tae sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kena mudune. Ih, ngestaken dawuh Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing dereng ngantos paripun sami Mbawacana asarurawipun Begawan Dunapati harus sing ingkang dumrujug tanpa lapana karya jingak sang Penemban Bawursari.
Sabar Bapak Penemban. Saking semangate sawise nampa amplom. Aku mau direm karep-arep terus-terusane diantenan. Lele kandhang blekudung selalu gembal Semarante. Dipate pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring lah kok. Lho, niki kok mboten pangling menika? Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun ra menika ra kadidene Panakawan Bagong to menika. Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Lah murite ya akeh men wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang nganjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Baworsari. Iya wong kali nyandang ya ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono popo wewe. Iki lento nang ngendi? Adoh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semelehing Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dhateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinten Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinten Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe seneng dirembukan karo piyai kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang raga kuwi lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku.
Ingkang bisa nambani karo Gerahe Sina Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sawanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat, yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagatri sang kapirang muri nangkul kinambet kambet dosang reknaning pawana ya situkang walang ati nang ngono rawuh nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetha nek Kurawarga Kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Liswita, lahir batur mangkatonan. Nggih, ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh Panjenengan. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya nang kono magawe gelari rowang Anoman sing betengi Begawan Bawarsari dasar para nyata kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolina prapteng lalis kartomarmu.
Kimbal Sumarante hawala. Wis ora karu-karuan Dipate. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Dutri mah liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe dikowo teng